soroteng pandam sumula amadangi jroning pasare nyoroti wadono katon remu-remu kalingan ngangrangan sang Dyahayu manahan kung sang Dyahayu manahan kung sumungkem guling ing adikku di adikku kang banget tak tresnani pirang-pirang dina anggonku ngupadi dunungi Yayangka Wijaya malah ketemu ana kene di mangkono ya Kakang Mas Yayi kepareng aku matur jeneng Yayi pirsa lamunta sedelok maneh mung bebasan sak gebyaring tatit sak kedheping netra pun Kakang bakal kabiwado minarka narendra pringgondani. Iya Kakang, mula lakuku iki bakal tumuju marang pringgondani manem Bromo wisudaning Kakang Kacanegara. Kanthi mangkono Yayi dadya sumurupmu anggonku kabiwado utawa winisuda minangka narendra kudu nganggo bebono kudu sarwa bebanten ing mongko aboting bebono kuwi ngungkuli nyawane Kacanegara banjur apa kang dadi bebanane Kakang Yayi ngeklasno patimu
madyan ning karang abang luti roma nyembur nyembur kakak rimang munio bangun ono peteng tutup petenging wangi yaiku petenging kantoko ono jika kanggu aku ngatur ke panun dene kowe wis tumeka ning negara Pringgodani. Yo yo yayi yayi Werkudara jliteng kakangku ngaturke banget panun dene kowe wis kersa rawuh ning Pringgodani. Yo yayi Doro wis dadi wajibaning pun kakang tumeka ning negara Pringgodani. Sabanjure bar maji kakangku tak jaluk wene ana wejangan kanggo anakmu Gatot kang bakal tak wini sudo jumenengok nalindro ning Pringgodani. Iya iya Werkudara anakku ngger Gatut Kaca kula wonten dawuh pun ora bisa paring wejangan kang werna-werna welinge pun womong siji sak jatining ratu mono kuwi mung minangka dadi wakiling para kawula. Para kawula ora bakal ora mung cukup ditrajang nganggo gedene bondo lan donya. Nanging yen jeneng kita jeneng sira Gatut Kaca ora bisa madayati ning para kawula ora ana gunane aja ndupehke dadi ratu yen ora ana kawula ya ora ana ratu ngger Gatut Kaca. Iya monggo Kaka Prabu paring dawuh kalian keng putra pun Gatut Kaca ngger Gatut Kaca wonten dawuh oh Kresna tumurning wahyu iku pilih jalma kang kuwasa nampa lan kudu pener pitukon lan syarat-syarate. Lire pripun syarat lan pitukonipu menapa? Syarat lan pitukone aja lali marang sumpahmu yaiku Sapta Marga lan Tribata Jalaran. Si Gatut Kaca mono golongane satriya dudu brahmana apa maneh drupiksa. Tulaten para pepundhenmu Pandhawa ora sah dadak nulat kono-kono. Pepundhenmu Pandhawa kuwi duweni pusaka kang aran Jamus Kalimasada kang minangka dadi dasaring negara Ngamarta. Jamus Kalimasada lima cacahe tan prabeda Pancasila. Ger wus wayahe Pancasila sumamburat midhangrat hamusti jagat. Hati-hati. Dadi ratu kuwi gedhe pacobane.
pacoban kuwi nek mung susah kuwi ra sepira nanging sing angel kuwi yen pacoban seneng. Gatotkaca wonten dawuh. Dieling-eling. Saya dhuwur wite, saya banter angine, Ger. Hei, Gus. Tolong, Gus. Ler Kartika panjer esuk. Sumilak wadana wingit wingit hatining kusuma mamayu hayuning nagri ora pangling dempol Semar kang teko gowo Abimanyu kok ngelemporo konopo, aduh. Gus ngaturi ketiwasan. Doro Abimanyu pejah dipun pejahi kalian Doro Gatotkaca, Gus. Gus, kowe wong tua, omonganmu kena digugu apa ora? Nggih, kula ingkang nguningani kiyambak, Ndara Abimanyu dipun pejahi kalian Ndara Gatut. Gatut. Semar, kulo Ndara iki mau piye ceritane kok nganti Abimanyu dipateni Gatotkaca iki piye? Kulo menika nggih mboten pati cetha. Amargi ingkang caket kalian Ndara Abimanyu niku ponakawan Gareng Petruk kalih Bagong. Kulo namung ngertos saking ketebian Ndara Abimanyu dipun cokot kalian Ndara Gatotkaca. Mundur ya iki. Menawa durung tumekang titiwancine si Abimanyu tumekang pati, Ger. Abimanyu tak tungkuli kembang Wijaya Kusuma tangiya, Ger. Kados pundi menika Koko Prabu? Menawi pemanggih kula menika kahanan ingkang elok sanget. Gatotkaca kok mateni Abimanyu dicokot. Niki kok mboten nalar. Lajeng kersanipun dos pundi? Kula titip negari Pringgondani. Kula badhe ngoyak kalian Dimas Werkudara. Mengke malah ketiwasan anak kula Gatotkaca. Ayo Kang Semar, nggih monggo.
Tresna lumegating cakraniro ginadu Sekar Wijaya Kusuma. Jagat Dewa Pasisaning Bathara ya jagat Pramudita. Yayi Werkudara. Mandega Yayi Werkudara. Upamane jeneng sira iki Mentala Merjayapati kelawan Gathukaca putramu. Ana tiwase Gathukaca sapa sing kelangan? Ora peduli. Matine Gathuk gampang gawe anak meneh. Us. Sembrana Werkudara, Werkudara. Aja gojekan. Iki wektune wis mangrangsang wayah. Gathukaca ingkang sira piloro putramu iki ora luput jalaran. Ora perlu pun kakang iki dedongeng ingkang akeh, nanging kasunyatane moro jajal den penggalih, den penggalih nganggo rasa kapribadeniro Yayi Werkudara. Sirnane Bimanyu karana kena tatuning wajah ginigit dadane si Abimanyu dadi sarana mergane pati. Apa yo klakon Gathukaca Merjayapati kelawan Abimanyu kanthi sarana den gigit jajane? Yen kono tak elekake Yayi Werkudara, iki ana surya kembar kanggo mratelake yen to Gathukaca ora luput golek ana satriya ingkang ngaku Gathukaca. Gathukaca kinon mapakarga suta takabera Kresna. Wani ngembari marang aku sapa? Kowe sing ngembari marang aku. Aku Gathukaca. Aku Gathukaca, aku Gathukaca. Keparat wani Merjayapati kelawan adikku Abimanyu. Ayo badar sejatining wujud. Kowe sing mateni Abimanyu, kowe sing mateni. Ayo dandon kelawan aku botol gulungmu.
Wis menang. Jon Gusti iya ngeraku pamanmu Brajo Musti kawit sonten wonten pundi kok mboten medal eman-eman ditoke kok ndak tugel kawite larang iki sing duwe wayang wis ameng-ameng sewane nggo tuku kapit loro ora cukup
Atus pundi paman? Ngene nger, kowe memungsuan kalawan pamanmu Brojo Dento Lambok tekan. HWN taun ngarep kira bakal bisa menang. Lajeng kersanipun pamanmu Brojo Dento sing bisa mateni mung aku. Aku kelawan pamanmu Brojo Dento kudu mati sampeyo. Lajeng mangke paman Brojo mesti kados pundi wis rasah nangis. Wis isuk. Wis ngene sing baku aku tak mlebu ning epek-epekmu. Mengko cekelen pamanmu Brojo Dento tempilingen nggon sirah sisih kiwa mak peleng ngono kok ora njuk terus tancep kayon. Mesti sejatine dudu manungsa nanging aji-aji kang titipne kelawan eyangmu Pandhu. Aku bakal manjing sajiwa marang anggamu Ger Gathotkaca. Petro iki pancen. Piye Pak Semar, wah wis.
Kuwi mergo saking senenge. Mergo wengi iki sepisan. Momongan kula Ndara Gadut badhe kabiwada minangka Narendra Agung ing Pringgondani. Mbau Dendo Nyokrawati nanging Gus. Yo. Wae ngaren dieling-eling. Wong mengku. Negara iki aja lali hasta brata jlentre wis esuk tole. Heeh, Pak. Nggih. Hasta brata. Rene iki wis paripurna kang dadi lelakone Ndara Gadut mula. Monggo ngaturake bekti mring Gusti sujud mring kang astra jagat lamun ta wengi iki paripurna anggone kabeh makarya muga-muga tansah sinampiran karahayon purwa madya wasana sepisan merdika tetep merdika. Amin. Hara hara hara.